gue. Lah piye to, Mas? Kok Susi ndak mikirin nemen iki. Lah jare sedulur. Kayake wis pucet wae kok. Ya aku jare sedulur lha apa ngarep-ngarep merbayaran to, Mas? Nggih to, Mbak? Jare sedulur. Sedulur aku. Lah apa ya arep ngarep merbayaran to, Mas? Sedulur aku. Nah iya, sedulur. Lah kok tunane legot, kotake nggo apa sak nek gak ngono lho. Loh, lah iya. Berarti kan ini loh, Mas. Wek sedulur karo duit pilih ndi? Sedulur. Lah iya, berarti lah bayaran ya. Sedulur sing didit lho, Mbak. Maksudnya iki dadi paling ora iki entuk opo ngono lah iki kok ya dadak mbok cetake. Pokoke tak tundelan. Siap ya? Aku. Yoi. Catetan Yayi. Catetan. Selama PSBB ini perkembangannya piye? Oh. Oh. Asmoro hai, pas lagune tiga tatu tatu juragan telesri paling ora lah ya ngerti dhewe ta iya paling ora abang-abang iya tenang no pikirmu piye Mas kok sik piye juragan telesri lho sak ora-orane no piye wah lho juragan tonton iki kok sik iki kok jojo anu ora enak apa-apa kok lho kok piye eh kok sik
apa sih Thomas? Dikebatke dhisik aja jajang kok nyelempet. Ora enak ya iki kok ya. Kok jajang nyelempet? Eh kendang ngono to cah. Iya ya. Kok diaturke, kok diaturke. Kagem jerakan di laser nggih. Mungkin diaturke. Iya iya, kok diaturke. Iki sing tak kesek. Catet ah. Pangger PSBB ini ganyeng banget kok. Catetan sajroning ati. Dah.